nek pengajian kali kiri kanjeng ini mbok kue katoan ramah salah kue dodok nih ini karo turu ramah salah itu loh sopo wae tak terima, setan wae tak terima lho tak terima, nek setan gelem pengajian apa itu aku jenengnya seneng di kue setan sembahyang apa orang sembahyang lah iya mulanya nek ngimami barang setan nek arep jamaah segini nek orang metu kono kan gitu itu nek kulang ngoten iki wonge dinesoni ya bet. Akhirnya ini soalnya ngelek-elek setan terus, akhirnya setannya jadi elek. Nenek kula mboten, sapa ngerti setan niku gelem melu jamaah, alhamdulillah. Rumah samu setan niku musuh Gusti Allah ngoten. Wani apa karo Gusti Allah? Niku nggih dikongkon Gusti Allah nggodho jenengan. Sing ngongkon Gusti Allah dan jenengan niku sekti. Nek ora digodha setan, lak ora berjuang nggih mboten? Gitu.